mlebu kathok. Ayo. Kok malih mari mboten mineng. Iki anu iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing mineng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu